Dueti, salah satu mendueti saya. Apakah Mas Rompi Manis atau Mas Kentung? Mas Kentung ya? Wah, ada Mas Kentung ya? Ayo Mas Kentung. Peteng rasaning ati kang nandang sengiteng liyan hanya wang aku kowe lampung katresnan kang mas wong bagus tak celuk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah rekam kuwasa kapas kowe sing tak sayang ranila aku kudu kelan kapas mustikan Yoga Kentung, pembonang Jawa Timur Super